Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala al-muhaddisu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana biha bi ulumi fit tarin. Amin ya rabbal alamin. Kanapun salasun mangkunabi istaujabani wa Bismillahirrahmanirrahim. Salasun utawi perkara telung iku man utawi sapane wong iku kuna ana apa salasun fihi ing daleman istaujaba mongko ngahakli sopeman istaujaba mongko ngahakli sopeman athawaba ing ganjaran wastakmalalan amri sampurno sopeman al imana ing iman kulukun siji budi pakerti kang bagus kulukun siji budi pakerti kang bagus ya'isu kang kanggo urip ya'isu kang kanggo urip bihi kelawan khulukun terus finasi nanti nge finasi ing dalam kalangane menungso wawara unlan wirai utawa ngreksa saking haram lan subhat yuh jizu kang nyegah apa waro ingman yuh jizu kang nyegah apa warokun ingman an maharimillahi ta'ala saking pira-pira kang diharamake Allah ta'ala maharimillahi saing pira-pira kang diharamake Allah ta'ala wa hilmun lan santun wa hilmun ay anatun wa tasabutun wa waqarun wa hilmun lan santun yarudduhu kang yarudu kang bisa nyegah apa khilmun ingman yarudu kang bisa nyegah apa khilmun ingman ngajahlil jahili saking budune wong kang budu Rabazar Manhanasin
Salatun utawi subhanallah. Salasun utai perkara telu iku man utai sapane wong iku kuna ana apa salasun iku kuna ana apa salasun fi ing daleman awahidatun utawa kang siji minunna saking salasun fal yatazawaj mongko becik nikah sopaman fal yatazawaj mongko becik nikah sopaman minal khuril aini saking khuril in utawi dari kang blalak mripate minal khuril aini saking widodari kang blalak mripate haitsu sya'a sekira karep sapa man haitsu sya'a sekira karep sapa man rajulun siji wong utumina kang kena dipercaya sapa rajul rajulun iku wong utumina kang dipercaya sapa rajul ala amanatin ing ngatasi amanah utawa kepercayaan fa'addaha mongko nekani fa'addaha mongko nekani sepaman ing amanah makhafatallahi krana wedi ing Allah Asa moh mulia sepallah wa jalalan moh agung sepallah Allah Allah Wara julun lan wong khala kang ngapura sapa rajul khala kang ngapura sapa rajul ngan katili saking kang mateni rajul waro julun lan wong koro akang moco sapa rajul fituburi kuli selatin ing dalam akhire saben-saben sholat fardu fituburi kuli selatin ing dalam akhire saben-saben sholat fardu maca kul wallahu ahad yang ucapan kul wallahu ahad ngasyara maratin kelawan 10 ambalan Roy Ibn Asakir dengan Ibn Abbasin Talatun utai perkara telu
iku man utawi sapane wong iku kuna ana apa salasun aniku fi ing daleman adzallahu mongko melindungi ing man adzallahu mongko melindungi ing man sapa Allah Allah tahta dzilli arsyihi tahta dzilli arsyi ing dalem ngisore lindungane ngarasi Allah tahta dzilli arsyi ing dalem ngisore lindungane ngarasi Allah yaumala dila ing dalem dinane ora ana perlindungan iku mujud yaumala dila ing dalem dinane ora ana perlindungan iku mujud illa dilu kejaba lindungane Allah al-wudu'u yaiku wudu alal makarihi ing atase tingkah ora disenengi alal makarihi ing atase pira-pira tingkah kang ora disenengi alal makarihi kaya apa jenenge yang ngatasi tingkah kang ora disenengi lah kaya apa tingkah sing ora disenengi kaya lagi adem banget kaya niki kaya adem banget kaya ngene ora adem apa arep wudu ora wegah gitu arep males arep wudu males nek gelem wudu ya pakarlah lindungan nangis sore ngaras wal mas'yu lan melaku masa yamsi masyan wal mas'yu lan melaku ilal masa jidi maring piro-piro masjid fidulami ing dalem tingkah peteng wa idhamul ja'i lan aweh pangan wong kang lapar karena Allah wa idhamul ja'i lan aweh pangan ing wong kang lapar krana Allah Ra Abu Syekh fi Thawab wal Asbihani fi Targhib an Jabirin Falatun utai perkara telu iku man utai sapane wong iku ja'a teka sapa man bina kelawan salasun mal imani sartane iman salasun manja'a bihi bina mal iman dakhala mongko manjing sapa man dakhala mongko manjing sapa man min ayyi abwabil jannati saking ndi-ndi pintu swarga min ayyi abwabil jannati saking
ndinti pintu suwarga. Sa'a karep sapa man. Wazuwija lan dinikahake sapa man. Wazuwija lan dinikahake sapa man. Minal khurilain saking widodari kang belalak mripate. Haitu sya'a sekiro karep sapa man. Haitu sya'a sekiro karep sapa man wong. Afa kang ngapura sapa man. Anko tilihi seng wong kang mateni man. Anko tilihi saking wong kang mateni man. Wa ada lan bayari utawa bayarake. Wa ada lan bayarake sapa man. Daenan ing utang wa adalan bayarake sapa man daenan ing utang khofian kang samar aitafa daenan wa qara alan maca sapa man fi duburi kuli salatin ing dalem akhire saben-saben salat fardu fi duburi kuli salatin ing dalem akhire saben-saben salat fardu salat wonten mawon maktubatin kang difardhoake fi duburi kuli sholatin ing dalam akhiri saben-saben sholat maktubatin kang difardhoake apa sholat limaca asyara marotin kelawan 10 ambalan kul wallahu ahad ya lafal kul wallahu ahad roh ain an Jabir Abu Ya'la talathun utai perkara telu ikuman utai sapani wong iku hafidhuna ngreksa sapa man ing salasin ngreksa sapa man ing salasin ai atabina fahuwa mongko teman ikwali kekasih ingsun ikwali kekasih ingsun hakon kelawan saknyatane hakon kelawan saknyatane waman utesa pane wong iku doyyahuna waman utesa pane wong iku doyyahuna niak-niake utawa menyia-nyiakan iku doyyahuna menyia-nyiakan sapa man ing salasun fahuwa mengkoteman iku ngaduwi fahuwa mengkoteman iku ngaduwi mungsuh ingsun hakon kelawan sanyatane as-salatu
siji salat kang difardhoake wasiamu lan poso Ramadan. Wasiamu lan poso Ramadan wal janabatu lan mandi janabah. Taksin tabarani fil awsat ngan anasin asad nganil hasan mursalan. Falatun utai perkara telung ikuman utai sapani wong iku fa'alahumma iku fa'alahunna ngelakoni sopaman ing salatun iku fa'alahunna ngelakoni sopaman ing salasun faqad ajrama monggo teman ngelakoni dosa air takaba faqad ajrama monggo teman ngelakoni dosa sapa man man yaiku wong akoda kang bundeli man yiku wong akoda kang bundeli sapa man liwaan ing bendera fi ghairi haqin ing dalam liyane hak utawa ing dalam liyane kang bener pilih hakin ing terlihat liyane hak au akko utawa mendustakan utawa maneni wani au akko utawa mendustakan utawa menyakitkan hati sepaman walidaihi ing wong tua loro neman walidai ing wong tua loro neman au masya utawa melaku sapa man au masya utawa melaku sapa man ma'adzolimin sarta utawa bareng wong kang dolim liang surahu supaya nulung sapa man ing dolim liang surahu supaya nulung sapa man ing wong dolim ro ibnu mai'in talasun utai perkara telung iku man utai sapane wong iku falaha mongko nglakoni sapa man ing salas iku falauna mongko nglakoni sapa man ing salasun fikotan krana kumandel utawa krana serah diri fikotan krana kumandel billahi kelawan Allah wahti saban lan golek ganjaran kana mengkono sapa man kana mengkono sapa man iku haqqan haq Allahi ta'ala ing atasi Allah ta'ala ayyu'inahu yang tanulungi sapa Allah ing man
ayu ainahu yenton nulungi sapa Allah ingman wa ayu barika lan yenton berkahi sapa Allah wa ayu barika lan yenton berkahi sapa Allah laum maring man maniku wong sa'a kang usaha sapa man fi faka kiroko batin ing dalem ngelepasake Vivika kira kebatin ing dalam ngelepasake kebudak. Vivika kira kebatin ing dalam ngelepasake kebudakan. Ikotan krono kumandel. Ikotan krono kumandel uto pasrah. Bilai kelan Allah wahti saban lan kronong golek ganjaran wahti saban lan kronong golek ganjaran kana mongkono sopaman iku hak Allah ing atasi Allah ayu ainahu yen to nulungi ayu ainahu yen to nulungi sapa maning Allah sapa Allah ing manu ayu enau yen ta nulungi sapa Allah sapa man ing Allah wa ayu barikala yen ta paring berkah sapa Allah wa ayu barikala yen ta awe berkah sapa Allah lahu maring man ba manung te sapane wong iku tazawwaja nikah sapa man thiqatan krana kumandel thiqatan wasika yasiku thiqatan krana kumandel bilai kelawan Allah wahti saban lan krana golek ganjaran ini ku tangge, ini ku laras tangge. Terus ini apa ini? Nawa, ayu inahu. Kaya ki, kaya uwis ki. Mungkin nopo teren ini. Tereng. Wati saban kurang kuat kana ana sapa niku hakon hak ngalallah ing ngatasi Allah taala apa ayu ainahu yen to nulungi sapa Allah ing man. Wa ayu barikala yen to paring berkah sapa Allah. Wa ayu barika yang teparing berkah sapa Allah lahu maring man. Man iku wong sakang usaha sapa man. Fifika kiroko batin ing dalam ngelepasake kebudaan. Ikotan kronoku mandel
billahi kelawan Allah wahti saban lan krana golek ganjaran kana mungkono sapa man kana mungkono iku hakon ing atase hak Allah taala ing atase Allah taala apa ayu ainau yen to nulungi sapa Allah ing man wa ayu barikalane to paring berkah sapa Allah wa ayu barikalane to paring berkah sapa Allah maring man wa manute sapane wong iku ahya ngurip-urip sapa man paman desa panewa iku ahyang murid-murid sopaman ardon ing bumi maetatan kang mati fikotan krono kumandel fikotan krono kumandel bilai kelawan Allah wah saban lan krana golek ganjaran kana mungkono sapa man iku hakon hak utawa nyata Allah ing atase Allah ayyainau yen to nulungi sapa Allah ing man wa ayu barikalan yen to paring berkah sapa Allah lau maring man sampun mawon. Salatun mangkuna Salatun mangkuna fi hasaballahu ta'ala hisaba yasira wa dakhalal janna bi rahmati tuti man haramaka wa tafu man dolamaka wa tasilu man kota'aka. Ada tiga perkara siapa orang yang bisa melakukan siapa orang yang bisa melakukannya hasaballahu ta'ala maka Allah akan menghisab dengan mudah dan Allah akan memasukkan ke surga dan Allah akan memasukkan ke surga dengan rahmatnya. Satu, tu'ti man haramaka. Satu, memberi
kepada orang yang mencegah kamu maksudnya aweh barang nang wong sing ora tau gelem aweh wa ta'fu amman dolamaka. Jadi saya ulang, satu, memberi orang yang tidak memberi atau yang tidak atau yang mencegah kepadamu dari memberi. Wa ta'fu amman dolamaka. Dua, mengampuni orang yang mengzalimi kamu. Dua, mengampuni orang yang mengzalimi kamu. Allah. Tiga, watasilu man kotaka. Tiga, menyambung famili yang telah putus. Dadi karepirang ini telung perkara iku nek dilakoni bakal dihisap kanthi gampang. Nah, sing siji apa? Tu'ti man haramaka, memberi kepada orang yang tidak pernah memberi kepada kamu. Asine ngono. Dadi aweh memberikan barang kepada orang yang orang itu tidak memberikan kepada kamu. Dadi aweh barang nang wong sing ora gelem aweh nang kuwi. Nama telu kelem ngapura saking wong sing ani ngoyo baru dianiaya kemudian diampuni. Maksudnya kowe terus ditotoki wong terus kowe tetep ngapura karo wong sing notoki, ngono nek cara Jawane. Watasilu man koto aka, nyambung famili sing wis tau pedhot. Bismillahirrahmanirrahim. Salasun man kunna fi wukiya suha nafsi, man ada zakat wa kiradaifa wa atofina ibad. Ada perkara tiga siapa orang yang memiliki, siapa orang yang memiliki itu akan dijaga dari kikir dirinya. Man ada zakat, satu, orang yang memberikan zakat kepada orang yang berhak menerimanya. Man ada zakat, satu, orang yang memberi zakat, orang yang memberikan zakat kepada orang yang berhak menerimanya. Nomor dua, waqira daifa. Nomor dua, orang yang menyuguh tamu. Tiga, atofina ibadi.
Tawafinah ibadah nomor tiga, orang yang mau memberi ketika mengalami cobaan dari Allah, gelem ngewai nalika dicoba karo Gusti Allah. Talatun mangkunna fi fa innallaha ta'ala la yaghfiru lahu ma siwa dzalik man mata la syirk billah syai'an wala yakun sahiran yattabus syajara sahara. Ada perkara tiga fa innallaha yaghfiru lahu ma siwa dzalik, maka Allah memberikan ampunan selain tiga tersebut. Satu, man mata la yusyriku billahi syai'a, satu orang yang mati tidak mau menyekutukan Allah sama sekali. Satu orang yang mati yang tidak menyekutukan Allah sama sekali. Walam yakun sahiron, berdua bukan orang yang menyihir. Bukan orang yang menyihir, yang mengikuti para pesihir. Nomor tiga, walam yahqidha ala akhihi. Nomor tiga, tidak dendam atas saudaranya. Tidak dendam atas saudaranya dalam agama. Salatun man kunna fihi fahiya rajiatun ala sahibiha. Ada perkara tiga siapa orang yang mempunyai ini, siapa orang yang mempunyai ini, maka jeleknya bakal membalik pada dirinya. Saya ulang, ada perkara tiga, yang siapa yang memiliki ini, maka jeleknya akan kembali pada dirinya sendiri. Satu, al-baghyu, satu, menganiaya dan memungsui atau dan mungsuan. Satu, menganiaya dan mungsuan. Dua, menipu. Wal makru, menipu. Tiga, an-naqsu, menerjang sumpah. Tiga, menerjang sumpah.
Salatun mangkunna fi istaujabat thawab wastakmal iman. Orang yang memiliki tindakan tiga, talatun mangkuna fi istaujabat thawab, orang yang mempunyai tindakan tiga, akan menghaki menerima pahala dan sempurna imannya. Kulukun ya'ishu bihi binasi. Satu, budi pekerti yang bagus. Satu, budi pekerti yang bagus yang untuk hidup di kalangan masyarakat. Wawaro'un yuhjizuhung an maharimillahi ta'ala. Nomor dua, wirai yang bisa mencegah dirinya dari larangan Allah. Wahilmun yarutuan jari-jari. Tiga, sifat santun yang bisa menolak dirinya dari bodohnya orang yang bodoh, dari kebodohannya orang yang bodoh. Sabuan imawan, maulana salih.